Kompak tenane. Mergane ngapa kompak? Ditanggap. Bener. Pripun Mak Juragan? Nek kene iki berusaha ndagel iki sing mburi iki guyu. Baleni. Mergane ngapa kompak? Mergane Ditanggap. ditanggap. Nah, ngono lho. Yo. Masukin lagi ya. Ya. Wes. Wis. Aduh. Yuk. Janjane kowe nek ngendi gelagatmu Saja nyupri hatiku sujana kowe kencan karo wanita liya. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawamu nganti lingsir sengenge ana kene aku tunggu kowe tak SMP yen tak telepon malah bapak hatiku sujana yen dicap pipimu mesti jiwa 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 Rio Sapa wong sing ora gelem kowe ora teko Tuh gentak-gentung. Sip, Kudu siap ya Mas ya. konsentrasi. Fokus, fokus Bambang, fokus. Tuh gentak-gentung. Nek ora siap tak bubuti engko. Apa nih? Terima mapan. Masa? Yo. Masuk. Janjane kok